gila ya isih akeh kok. Akeh isih. Isih akeh. Oh, ana nek 51 luweh. Lho. Kok Iso ijo-ijo. iku ora 51 ijo-ijo ngono ora. Ku karek kursi-kursi tok iku. Iya. Yen rino Yo. Ha he. Ho ha ye. Ji ha. Yo yo ha ho. Luar biasa Luar Mas. biasa, Mas. Pokoke bengi iki awake dhewe ya mergawe ya ana kancane ora lali karo audione Wahana Audio. Heeh. Ya ora lali karo kancane awake dhewe sing adoh Sapa? Abah Gondrong. Iya. Wonge turu ta ora? Ketoke ya urung turu ketok. Urung ya. Ya urung ah. Tapi ora dadi ngopo senajan adoh teko kene mung bisa supayane apa bengi iki ben tambah meriah ya to. Ya didongake ae Mas. Wong awake dhewe isane mung donga Iya, Mas. lan dinonga. Ayo dongakno khususnya kanggo Bapak ingkang Hamangku Gati. Dongamu piye? Itu ngaku Lho, cekal. Mas, aja lebokno sik le, Mas. Loh, Sik aku pengen gedange tok lho. bocah iki Apa? kowe kok ijek pengen ngono garang ya, Cak? Lah piye lho wong aku mang ya karek uman gedang tok. Ya ampun. Lah piye ana kowe mang jajane apa to sing Hah? ora iki? Jajane mang apa? Jajane ku aku ora cacahe ana 3, Mas. Loh, akeh. Akeh. Wah, apa ae? Mang sore mang sing nomor 1 Sore nomor 1. krecek. Krecek. Oh, dadi nomor 1 krecek. Krecek. Nomor iku mang bengi mang sore mau ana dangdutan lagi teko mau. Oh, dandutan acak jajan teko. Jajan teko. Apa? Nomor 2 Apa? krecek, Mas. Krecek. Bengi iki mang lho, Mas, bengi dikeki neh. Oh, wayah kepro. Iya, kepro mau iki. Apa? Weh, nomor 3 krecek. Lah kok krecek tok to kok iso. Lah kok Liyane iki lho ndi? Lah kok iso liyane mbok takono lah nek kono lho aku dikeki krecek tok. Wong edan lho kowe anane berarti karek krecek. Lho krecek wong. Kowe ra ro sebabe kenapa karek krecek? Lah sebabe apa? Merakoni karo kerupuk wis mlebu tas. Wis mlebu tas. Lah ya. Lah apa? Muga-muga wae kok sing gawa kerupuk ya. Ketak tuwa apa lho, Dir? Aku coba ra nggawa kok. Ayo dongakno. Tak dongakno, Mas. Iya no, Bapak Saryono dongakno. Nggih. Dalah Ibu Dian. Bapak sapa, Mas? Saryono. Bapak Saryono muga-muga sak bubare nanggap ketoprak Wisma Kuncoro. Heeh. Muga-muga tambah rezekine. Amin. Diparingi sehat. Sehat. Lah, Lho, yo rumono kalau. Donga sing mandi ya iku tok, Cah. Kok donga sing iku mandi iku tok piye? Ya Ayo. sapa ngerti somben Heeh. duwe rezeki maneh iso nekakne ketoprak Wisma Kuncoro. Lho, acara apa? Nyunakno Pak Saryono. Yo gak to, Mas. Pak Saryono disunatno lak entek. Lho iki anak loro wis disunatno kabeh kok. Yo sapa ngerti jenenge wong rezeki gak ana sing ngerti kok duwe rezeki maneh Iya. ulang tahun. Ulang tahune sapa? Ulang tahune adik sing ning TikTok kuwi lho. Sapa? Aldi lho. Aldi. Heeh. Alah wis turu cae. Wis turu wae kok. Wis turu kok. Ya iki ya didongakno khususe kanggo adik Dista ya to. Ya muga-muga wae dadi bocah sing pinter. Amin. Sebabe apa mau awan wis tak omongno to, pendidikan itu penting. Mulane wong urip nang alam donya aja ngasih kalah karo banyu. Lho. Lah kok iso kowe ngomong kalah karo banyu? Ya iya no, sebabe apa wong banyu ae sekolah mosok menungso ora sekolah. Kok Apa? omonganmu kok sok dirungokno wong sakmene mbane kok sok. Iya. Banyu kok sok sekolah banyu kok endi? Banyu nak diwadahi ember apa? Ya sak ember ah, Mas. Nek diwadahi anu beruk. Ya sak beruk. Lah nek diadahi kolah, Ya sekolah. lah iya. Lah wong banyu sekolah mosok menungso ape ora sekolah. Banyu kok sekolah ya, Cah? Lah iku nyatane. Mang piye, Mang? Nek banyu diwadahi ember, Sak ember, diwadahi beruk, sak beruk ah. nek banyu ning kolah,
Ya sekolah. Lah banyu sekolah kok iso. Banyu kok sekolah banget. Mulane ya? kuwi pendidikan itu penting. Mulane supayane duwe pangkat derajat sekolah railah sekolah itu ilmu setinggi mungkin. Kowe wis mau praktekno ya. Aku tak praktekno oleh aku sekolah paling dhuwur dhewe kok. Oh berarti kowe wis mau praktekno mencari ilmu setinggi mungkin. Iya. Wah sekolahmu ning ndi? Hah? Ning ndi to? Sekolah manek klopo ngono kok iso. Lah kok ora bongko kowe nyeblok. Lho jere sekolah kok kon sing dhuwur. Maksudnya iku pengalamane ben tambah wawasan ngono lho ya. Kok so kowe iki aja kaya ngono. Lah Bapak Saryono iki kelebu wong sapa wae sing gelem sedekah. Contone Bapak Saryono iki. Sebabe apa kok kena diarani wong sing gelem sedekah? Sebabe apa? Sedekah kae ana rong werna cacahe. Apa ae, Mas? Nomor 1 Nomor 1 kena diarani sedekah rasa. sedekah rasa ya. Ya iya no. Artine iku. Sedekah rasa sing nomor 1. Sing nomor 2. Sing nomor 2 kena diarani sedekah arta. Sedekah rasa karo sedekah arta, Mas. Ya iya no kok so. Ya ana artine kabeh ngono ku mang ya. Lho, ya ana karepe, ya ana keterangane. Lah. Anane aku wani ngomong ngene mergo iki wis kasunyatan yen Bapak Saryono ya to. Kenapa kena tak arani gelem sedekah rasa. Iki Bapak Saryono ya to, nglumpukno kayane anggone mau jenenge aku wis ngandakno yen Bapak Saryono iki wonge sing jujur utawa bersyukur nyatane duwe rejeki akeh sithik diklumpukno nggo nanggap ketoprak. Nggo nyenengno tangga teparo lho. Mulane kuwi kena diarani wong sing gelem sedekah rasa. Sedekah rasa. Lah iya. Ya ora iku tok. Lah terus Sing seneng ya ora gur tangga teparo. lah sapa neh? Contone kaya bakul-bakul ning mburi ya melok seneng. Iya. Ya iya no. Dadi pathokane ngene Mas. Piye? Sok sapa wae ya to. Heeh. Sing gelem sedekah utawa gawe senenge liyan iku bakal mlebu swarga. Ngono. Sik. Tak urus iki, tak urus. Lah ngapa mau Kowe urus? ngomong piye, Mang? Sok sapa wae sing gelem nyenengno wong iku bakal munggah swarga. Mlepuk mlele. Lah apa kok mlepuk? Iki tenan. Lah saiki aku tak takon. Takono. Saiki nek wong nyenengno wong bakale munggah swarga. Swarga no. Lah iki ana le. Apa? Iku lho nek kabeh Gini. iku lak yo nyenengno wong ah. Lah terus. Iku bakale munggah swarga apa neraka? Sik ah. Tek. Piye? Lah apa mau buak rono? Lho, lah yo iku lak yo nyenengno wong. Lho, buakmu aja rono. Lah terus Maksudnya iki ya Allah Gusti anane neng kono ya to. Heeh. Ning kabeh iku nyenengno wong akeh iku mergo pamrih utawa bayaran. Dadi nek mergo pamrih ora oleh mlebu surga. nek pamrih Ya ora mlebu swarga. ya ora wong mergo mburu dhuwit kok. Bangga kowe. Apa? Rene dajal tak omongi. Lho, mau omongi apa? Kowe ning kene iki nyenengno wong to ora? Lho, ya iya no. Lah, saiki nek kowe nyenengno wong ke cara. Heeh. Engko nek gak dibayar Bu Wisma piye? Lho, apa mentolo? Ya? Apa mentolo? Lho, lek jaremu ngomongmu piye? Lho, nek aku ngene lho, Dik. Aku asline gak patek butuhno duit ya. Heeh. Mergo apa? Apa? Cara aku bengi iki kok nganti ora diwenehi. Iku kebangetan. Lho. Jaremu kok ngomongmu kok mangkane aja mlepuk-mlepuk ale le. Mlepuk piye iku mangkena sing diarani sedekah Lah rasa. sedekah harta, Mas. Sedekah harta ya to, Bapak Saryono mau karoyan Ibu Dian ya to, mlebu ning rombongan masrahno duit utawa arta karo ketuane utawa Mbak Wisma utawa Mas Heru ya to engkon wehno anak buahe lho iku klebu sedekah arta Ngono ya. iya kok mulane kuwi contoh Bapak Saryono ora nek kowe Lho. Lah kok aku piye? lho sapa masjid ora tau sedekah amal jariah ora tau Aku ora sombong, Mas. ngapa Aku ora mlepuk. lah iya Aku bayaran kok kene lho, Mas. heeh Duitku tak kekno masjid kabeh. wah hebat berarti wis mau nglakoni amal jariah Jare sapa? duit mau weno masjid Duit tak kekno ning masjid kabeh kok. lah iya amal ora Ora. lah kok mau weno masjid Lah wong ge nyaku utang kas masjid kok. wong Aduh. edian
Lah piye kok sok? Lah kondo nek kowe utang kas masjid rak ya ngono. Aku iki lho asine bengi iki mang ape mergawe kowe awang-awangen nah. Lah kok sawang-awangen iku perkarane apa? Lah ora gene aku kelingan anakku sing omah. Lho. Anak sing cilik kae. Iya. Lah kena apa? Alah iki pirang-pirangane sedina iki anakku walah jan ora nurokno wong blas. Gene. Lah ya pirang-pirangane sedina iki wah. Nek omong sing apik ah. Apa? Pirang-pirang dina. Lha iku lagi ndingi kok sok. Wong lagi ndingi ya sedina kok ngeyel. Kowe iki mang lho ngomong kliru. Lah iya. Ngomong piye jajal? Pirang-pirang sedina. Kliru. Lah apa kleru? Pirang-pirang dina. Lho, lorone lagi ndingi. Piye to wong iki kok sok? Iki piye le Caca? Lah kok piye-piye to? Aku ngomong karo petinggi ra bingung kok omong-omongan karo iki kok bingung. Anakku sambat. Sambate piye? Alah ya Allah Gusti jare ya to. Angger Bengi iki wademe ra umum, angger awan jarene panas. Aku ya bingung. Bel, Apa? kowe tak omongi. Nge piye? Ning ndi wae Ya. jenenge iku nek awan iku panas, nek bengi iku adem. Loh, tapi anakku ra umum lho tak ndani. Ora umume apa? Ngendi? Loh, anakku ra umum. Panas iki tak cek jengi suhune roh pira? Pira? 360 derajat Celcius. Yakin nih. Anakmu iku gunung Merapi apa-apa Loh, saking panase lho. Kok ono anak kok sampe derajat-derajatan barang iku. Maksudnya saking panase kok Umume wong aja. Periksa, mbok periksakno apa urung? Mbok periksakno? Wis. Wis tak preksakno. Wis mbok periksakno? Iya. Lah ning ndi mbok periksakno? Neng Karya Abadi. Anak mbok periksakno ning bengkel sepeda motor iku. Omongan bocah kok sok. Kowe kok tak swampluk dhewe lho, Dil. Jenenge nek wong lara ya tak presakno nang Permata Blora. Ning rumah sakit Permata iku. Iya. Ayo ngono kok sok. Wis tak presakno. Mbok periksakno. Iya. Jare doktere lara apa? Doktere sehat. Sing lara anakku. Ngeyel. Bel timbel. Apa? Anakmu lara iku mang lho. Lah iya anakku lara tak presakno. Jare doktere lara apa? Doktere sehat. Ngeyel ae. Sing lara iki anakku kok malah semok takokno dokter. Ya ampun bocah iki kok goblok ngene le yo. Apa? Aku ngomong karo kami tuwa ora bingung kok ngomong karo iki bingung le cah. Ya anu ora bingung lah wong kami tuwa wis mau mbeni. Iki mang lho anakmu lak lara le. Iya. Terus jarine dokter lara apa? Doktere sehat. Kowe tak tono lho. Mbah mulai aku kok penting aku. Lah kowe kok takok dokter apa gendaan doktere? Lho. Ngene lho Mas. Piye? Anakmu kan mbok suntikno ning gone dokter. Iya. Lah, ngomongnya dokter ku piye? Oh, jadi anu karo doktere ngomong piye? Lah, wong ngomong alele. aku kok yo. Ngene iki lho nek gak padha mahasiswane terus angel ngene iki lho. Kowe apa mahasiswa? Mahasiswa. Ya ora kok. Lah iya kok so. Lah iya lek ora padha mahasiswane ya. Ngono. Jarene ngene, Mas. Anakku iki kurang cairan. Kurang cairan? Iya, aku terus diweling karo dokter. Diweling piye? Mas Timbel, niki putrane sampean kekurangan cairan mengke nek bakdo saking mriki dugi rumah ya to. Ngombe banyu sing banyak ya Pak, aku digenono. Bareng ngono. Walah tak praktekno no, Mas. Bareng ngono anakku malah ra sida ngombe. Lho kok iso? Ora iso. Lah sebabe apa? Lah piye ape ngombe mesti disosori banyak. Bel, apa? Ora ngono ah. Lah piye? Maksude dokter iku kurang cairan. Ora terus mbok ombeni banyune banyak iku mangoga. Lah ngapa? Ya diombeni banyu putih iku mang lho. Ora ngomong banyu putih kok so banyu sing banyak ngono kok jare kok. Lah ya dokter yo panggah ngono ah, yo. Lah iya. Maksude dokter iku kurang cairan diombeni banyu. Lah ya banyu to. Banyu ora banyu banyak ngono, Kak. Nek banyu banyak lah yo dani yo. Banyu apa? Banyu Piye to? Cairan iku mau lho. Lah iya. Lah yo kok bombeni banyu banyak. Lah banyu apa? Kudune iso diombeni banyu arak ta apa lho. Wong edan. Aku kok iso guting kowe aku. Lah wong aku ya ora mudeng gak se. Lah terus dikei apa? Pil ora ngono kae. Dikei
pil. Ah sadurunge preso kan aku wis golek obat nang toko-toko. Heeh. Kowe roh apa jenenge obat sing bunder e? Sing bunder cilik kae. Iya. Sing abang. Heeh. Apa? Bledek. Piye to? Iku dudu bledek. Lah apa? Iku jenenge bodrek. Wis ganti. Wis ganti nyaimu kono kok, So. Oh iya bodrek. Bodrek. Iya, aku wis tak tukono iku gak mandi terus kon ngombe obat saka dokter. Lho, apa obate iku? Wah, akeh aku dikandani wis duwe resep. Lho. Kowe wis dikai resep. Iya no. Kowe ya apa praktekno? Loh, aku duwe resep. Kowe carane ngombe ku jare sedina ping 3 ya to. Heeh. Esuk loro, awan loro, sore rore dadi obat. Kowe mang ngomong piye? Sedina ping 3. Sedina ping 3 bener. Esuk loro. Esuk loro. Awan loro. Awan loro. Sore rore dadi sore loro. Lah iya. Esuk loro. Esuk loro. Awan loro. Awan loro. Sore loro. Sore rore dadi pas rungokno. Iya to. Esuk loro. Esuk loro. Awan loro. Awan loro. Sore rore. Aku ora iso ya ngomong sore loro. Lah iki mang apa? Ini kan contoh. Iyalah. Kok so. Ayo diweni tetembangan, Mas. Diweni tetembangan. Ya iki kanggo gending pamungkas utawa pangeling-elinge wong urip nang alam donya, ya to diaturi gending pepeling supayane apa? Awake dhewe aja ngasih lali marang pangerane, ya to. Monggo para pradangga wonten pepeling. Lho, bocahe dene ndi? Wis do mulai. Ngene iki lho cah nek omah, cara ke omah ya ngene iki lho donan. Kandhane kok so. Ya jenenge wong sayeh Mas yo. Iki Pak Wo ya wis mulai urung cah. Urung ya. Urung. Lek ora dibongkari kabeh Pak Wo wis ora ngarah mulai. Ke mau jane wis direncana lho. Direncana apa? Kowe gelem mampir nggone Pak Wo. Kongkon apa iki? Apa dikei apa iki? Prasida. Prasida ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Was wancine padha dielingke. Was wancine padha nindakake. Akan was kumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuh ing pangeran. Salat dadi cagak ing agama. Limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina. Luwih sampurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar sholat saya diwajibke tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah sholat sunahe. Jo sembrono iku perintah agama. Ngeling ana ning donya mung sedewa. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kebareng besok munggah swarga.
ngerti apa ora iku mau? Ngopo Mas? Ibuke ngomong, Piye? aku njaluk gendingan sitok. Apa dah tawanono ibu? Nyuwun napa, Bu? Eh, Juli. walah mati aku. Aku jelas-jeli piye, Mas? Walang Walang kekek. Heeh. Iya. Pak Pradangga walang kekek. Walang kekek. Yo. Walange kadung maneh. Yo. He. Monggo, Bu. Yo. Kawitane maca bismillah pungkasane alhamdulillah golek ilmu iku ibadah yen oleh rezeki mlebu barokah yo Gambang ora bisa nyulih nyawang ora wani nyandhe awan-awan ra udan grimis tembok gempal tambah lentoto ana prawan poso nyenen kemis ben dilamar Betara Kala ye kowe kaya Betara Kala ta yo gambang ora bisa ngempul tiwas samang ora nate kumpul bengi iki rame ning ngene sing digawe Bapak Saryono kula dongake mugi panjang yuswa ora lali karo tangga tepa sampun katuran ya to iya kok ya iki pokoke berarti Bapak Saryono ora gur eling karo keluargane tangga teparo ya kudu eling merga apa tangga teparo iku nomor 1 soalnya apa yen ana kesusahan mesti sing nomor 1 sing nulungi mesti tangga teparo ya to iki ngene Mas Gudil iki merga wektune ya wis rada mepet ya to ayo awake dhewe padha nyusul Bandung wis ketemu bapake durung ayo